Wis telat kontak korene lak wis tak kandhani cok kliwat jam siji Mbak Yu Mbak Yu Mas Parman budal dhisik wis wiwit jam 2 bareng mbek Mas Prono Mbak Yu Mbak Yu tadi you don't know wis telat tadi you don't know sing telat cari pakde we alayu Mas Parman budal dhisik wis